Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lan lemu tanpa jamu. Nggih, ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan gantung kaserat dening Ernawati kapethik saking kulawarti Jaka Lodang nomor 7 Maret 2026. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Sore iku kahanan ngarep omah, ora kaya biasane. Sampah plastik, watu, lan sandangan pating selebar. Lek Dirjo kang duweni omah ora ana ing omah. Lawange pancen kebuka, ananging blas ora ana wong. Omah suwung kono mau dadi pitakone tangga teparuh. Kira-kira wis seminggunan ora kesaban uwong. Kang Dirjo ki nendi to yu? Pitakone lek daliman. Ora ngerti Kang, kawit dek emben blas ora ana wong ing omah. Semaurane Yudarmi. Kabeh padha ngubengi omah Kang Suwung. Sak perlu goleki keluargane Kang Dirjo. Ananging tetep sepi, ora ana swara. Ora let suwe, swara lawang. Yani bocah wadon kang nembe wae lulus SMP. Uga anake Kang Dirjo mlebu omah. Loh, awakmu suka ngendi, Nduk? Bapak karo mamakmu do nendi? Pitakone Yudarmi. Aku suka nggone simbah, Lek. Nek wong tuaku, aku ora ngerti. Ora ngurus bapak lan mamakku. Semaurane Yani. Pancen bapak lan mamake bocah kono mau. Kerep anggone padudon. Anggone omah-omah pancen wis saumurane Yani. Nanging ana bab kang dadi padudon. Kawit cilik Yani ora tau ngrasakake katentreman anggone urip karo wong tuane. Yani dadi bocah isinan lan ora tau srawung marang tangga. Isin amarga ngrasakake tumindake wong tuane kang ora tau leren anggone padu. Wis seminggu iki Yani ora tau turu ngomah. Dheweke turu ing omahe simbahe. Yen Pak Dirjo lan Bu Sirep wis 3 dinanan anggone ora ana ngomah. Saben isuk yen mangkat sekolah, Yani diboncengake kancane yaiku Dita. Nalika diboncengake, Yani cerita marang Dita kancane. Aku kesel banget, Dit. Curhatane Yani marang Dita. Ngopo Jian? Wong kari bonceng kok kesel? Semaurane Dita. Mengko bali sekolah dolan ngomahku sik ya. Gak aku tak cerita, Dit. Ajakane Yani ing Dita. Yo, siap nak aku ki. Semaurane Dita kang sajak nyelelek. Yani wis mumet banget anggone ngrasakake tumindake wong tuane. Arang bali, ora peduli karo anake. Padha nuruti senenge dhewe-dhewe. Yen bali uga mung padu. Saben dina urusan ngomah saha sangu sekolah kudu njaluk simbahe. Bel wis muni, wayahe Yani lan Dita mulih sekolah. Bocah sak kloron mau
padha ana ing omahe Yani. Iki tali pramuka, kok tok candholke nggon molo iki arep tak nggo apa to, Yan? Pitakone Dita, amarga reti tali pramuka pating klewer ana ing molo. Arep tak nggo gawe bandulan, Dit. Semaurane Yani. Dita uga ora kaget, amarga Yani duweni adi ponakan sing isih cilik sing senengane dolan ana ing omahe Yani. Lumrah yen gawe bandulan ing jero omah. Dit, sesuk nek aku sak wayah-wayah ora sekolah, kowe rasah goleki aku ya. Wis judeg tenan aku. Omongane Yani kang gawe kaget atine Dita. Kowe iki ngopo, Jan? Arep nendi? Malah ngomong kaya ngono barang ki? Ditakoni Dita kang sajak kaget. Yani susah lan benteyong mumet anggone nglakoni urip. Duweni wong tuwa nanging ora tau diopeni lan ora tau digatekake. Yani nate duweni angen-angen yen dheweke lulus SMP, ora nerusake sekolah. Biyen kepengin langsung kerja dadi TKW ana ing Hong Kong. Ananging simbahe kang tansah gondeli lan bojo Yani nerusake anggone sekolah supaya besuke duweni nasib lan masa depan kang luwih apik saka wong tuane. Dita wis bali. Yani ana ing omah dhewean. Yudarmi kang kapernah bulike mara ngomah. Nembe wae buka lawang banjur rada gumun karo molo ing omahe Yani. Tali pramuka tak gubet-gubetake ning molo ki tak nggo apa to, Yan? Jan, kaya bayi reko-reko gawe bandulan barang. Iki ana kunjungan panganan ya. Iya, Lek, ben ana hiburane. Lah ning omah dhewe terus kok. Ya wis, matur nuwun ya, Lek, segone. Semaurane Yani. Lek Darmi banjur bali mulih. Yani bocah isinan kono mau. Mung duwel terus ana ing omah. Nate metu melu kumpul-kumpul karo tanggane. Nanging malah atine ora kepenak. Tangga tanggane padha greneng-greneng terus. Bengi iku Yani turu ngomah ijenan. Wis seminggu bapak lan mamake ora ana ing omah. Sepi tanpa ana hiburan apa-apa. Yani glibak-glibuk dhewe ana ing kasur. Sajak ora iso turu. Sinambi bola-bali ndelengke HP kang dadi siji-sijine hiburane. Yani banjur tangi. Benekake tali-tali kang dipasang ana ing molo kuwi. Nganti ora ngerti meneh jam pira anggone Yani mernah-mernahake tali. Esuk nalika wayah jam sekolah, Mbah Pardi utawa simbahe Yani mara ngeteri sega lan sangu. Amarga ora kaya biasane, Yani esuk kuwi ora mara ngomah. Yani putuku, tulung, tulung. Mbah Pardi kaget amarga Yani gumantung ana molo alias gantung. Tangga teparo kang krungu suarane Mbah Pardi padha mara ana ing omah. Awake Yani gemandul. Tali pramuka sing jarene arep kanggo bandulan mau jebule kanggo gantung. Wong-wong padha mara tetangisan ngrubung lan nangekake Mbah Pardi. Ing meja sanding anggone Yani gantung ana kertas kang isine tulisane Yani. Bapak karo mama, aku njaluk ngapura. Ora iso dadi anak sing apik, ora bisa gawe sampeyan seneng, lan ora iso gawe sampeyan tentrem. Aku wis ora kuat meneh, Mak. Seminggu wingi Pake ngomongke yen wis cerai karo mama. Aku wis bingung yen Pake karo mama cerai. Aku arep melu sapa?
Mae, Pake, sampean wis tere, wis golek bagiane dhewe-dhewe. Aku wis ora bakal ngrepoti meneh. Mae, tulung omongno simbah ya. Matur nuwun wis ngrawat aku kawit cilik. Kabeh sedulur, tangga lan uga kanca-kanca sekolahe padha mara tetangisan, pating jerit. Yani, ya Allah, ora nyangka Yan. Yani, kowe tega ninggal aku Yan. Tangise Dita kang ora bisa kabendung amarga dadi kanca cedhake Yani. Lek Darmi telepon Pak Dirjo lan Bu Sirep. Ora suwe sak mungkure ditelepon. Pak Dirjo teka. Banjur bengok, nangis lan nutuki sirahe dhewe nyawang anake tunggal mati gantung. Ora let suwe, uga mamake Yani teka, langsung bengok, jerit lan ngoser-ngoser ngerti anak siji-sijine mati. Ya Allah Yani anakku, lelakon apa nok nganti kowe ninggal mamahmu? Tetangisane Bu Sirep. Kabeh tangga ora peduli marang bapak lan mamake Yani. Amarga padha wis ngerti yen wong tuane pancen ora tau peduli lan ora tau ngurusi Yani. Nganti mayite Yani dikubur, babar blas ora ana tangga sing nyedak nenangake wong tuane. Karana wis padha mangkel karo tumindake. Ora tau mulih, ora tau nggatekake anake, ora tau ngurusi butuhe anake. Kapok getonke tiba mburi bendo dirasakake dhewe yen wis kedadian kaya ngene. Ujare Lek Daliman kang sajak mangkel karo wong tuane Yani. Kabeh kanca lan tangga teparo sak pungkurane mayat dikuburake. Padha isih tetangisan mesakake marang nasibe Yani. Cutel.